jaluk tanggung jawabmu. Aku ngetengi sapa e? Wah, totok mudar ora. Kata-katamu lho. Aku ora tumindak apa-apa kok jaluk tanggung jawabmu. Ayo mau. Sing maju Prabu Baladewa. Lho, sing kiper Gus. Prabu Baladewa maju terus sik kiper sapa aku tak takon. Gong. Hei. Gong. Ki Prabu Baladewa maju ki nesu karo kowe karo aku. Kowe mau janji piye? Sing endi ta? Kowe mau lho, Dek. Sadurunge Kurawa teka, kowe tau ngomong karo aku to? Kowe ora gawe-gawe lho, Truk. Mosok. Kowe mau ngomong karo aku. Omong apa? Kowe mau ngomong janji karo aku to? Sing endi? Ngene wae yo, gelut yo. Ya ora ngono. Kowe iki ra tak kei idit kok gelut to? Kowe mau lho nek sik maju Prabu Baladewa sing nandangi aku. Kae Baladewa wis nesu. Manus maning jajaran sekretaring bawone iblis lan Indra, Bagong ora minggat sun kono tulane greten nenggala jeblok dasmu. Muni ngono. Ayo piye? Sing ngono apa? Baladewa. Mundur. Wah. Seneng aku nek ngono. Aku ya tak mundur. Hei, kowe iki reng kono. Kowe kakangku e, Truk. Nek kowe rono kan aku ikut ke sana. Sing nandingi Baladewa sapa? Lho. Lha apa aku arep nandingi aku nek muni mundur. Ya oke, ora apa-apa mundur yo bali bareng. Nek bapak gelo piye? Bapak kagol piye? Bapak loro ati piye? Mikir. Tandangi. Truk. Kono nggawa nenggala e. Arep kono nggawa nenggala ning kowe wis muni to, nek kowe nglabuhi bapak ki mati utama, swarga binuka kanggo kowe. Mati ra apa-apa le. Swarga lho. Dalane ngendi? Engko iki kowe dipethuk karo widodari. Wow, dupak sisan ora. Aku tak ngasuh. Ning ndi dite? Mah. Ana omong kok sik bayar aku. Ngapun tak ajar kowe. Ora. Wes kowe seneng biasa. Omong sing bayar aku. Aku jek nang kono aku jek ngumbahke apa-apa. Gafurmu ora. Ngumbahke apa-apa piye? Wah, alah cangkemmu. Mau ki omong aku kok tok nggo senjata. Nek aku mulai bapak getun. Ya. Terus? Titip dompet. Oh iya. Kena bojoku ya? Ya. Weling wae nek aku ora mulai 3 dina kok nyelamati tekan 1000. Oh iya. Berarti aku modal. Oh iya ya. Ning ya nek iso aja gong kowe adikku lho kancaku sapa. Wis rasa trewet kowe iki seneng asline nek aku mati ya. Wong kowe nek bojoku ngombahi kowe nunggoni terus kok. Aku wis paham aku iki. Ora. Anakku sing barep kae jandane anakmu ta? Ora ya, iso wae. Wong tapek wis meteng 3 sasi. Ning lumayan lahire 9 sasi 1,6 sasi aku. Dapure ra. Mulane kok anggere bojoku nimbang ngangki-ngangki terus kowe gayane dandani apa? Tak dingke saka gedhe kok do lirik-lirikan. Mulane tak titipi dompet tok senenge ra jamak-jamak. Wis kono-kono. PN gaglaken. Waduh. Ngono ya. Ya. Karo titip anakku ya anakmu. Ya ngerti ya. Ngerti irunge rada dawa. Padake ra paham aku. Heeh. Padake ra ngerti. Heeh. Ayo lulus, dilengkan lulus SMA. Daftarno ning perguruan sing aja patiya tinggi. Lho. Iya ta iki? Ana niki ya perguruan tinggi. Ah ora iso nek tiba ndak lara to. Oh. Daftarno ning perguruan sing ra patiya tinggi. Iya. Sing sedang-sedang saja. Ya? Heeh. Nek butuh bayaran, butuh duit, sawah
kidul omah kae dolen. Sawahmu kae. Heeh, oke. Tawake semeter pira? Terserah kowe. Oh iya. Wih, sik. Kae ra wis tak tuku to, Gong? Heeh. Kok tak dol neh ya. Wis cah nekat tenan. Walah, Mar Semar. Walah, Mir Semin. Tare wangi kaya ngene iki mergo aku tok kongkon. Tare wangi anguk-anguk lah wanging kematian. Mungsuh Baladewa iki mergo aku tok kongkon, Mar. Kowe meneh ana daya kekuatanku ya, Pak. Jare aku ayang-ayanganmu. Nek kowe ampuh aku mestine ya iso ampuh, Pak. Nek kowe ngiklaske aku ya aku tak pamit mati, Pak. Kok awakku mulur ya? Kok nganggo gelang barang iki? Cok. Belah iki mereka. Wah, keprok watu ndasmu. Sik. Sinuwun mandura to. Sinuwun mandura mbok didelokke omongane. Wis kok. Iki kowe apa piye? Aku yo ora paham. Ora paham iki. Aku iki men donga ta, Tru? Sambat karo bapak. Heeh. Aku ngerti-ngerti kaya bumi iki kaya gempae terus awakku mblesek terus metu ngene. Aku dadi apa ya? Dadi Prabu Baladewa. Uise ora. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pramudita. Petro. Ayo Tantro. Ya. Wonten dawuh sinuwun. Iya. Petro aku golekno obat kuat. Lho. Sing ana tulisane beli kita. Bel kita kok beli kita. Ngawur. Amun suramanton cek, Tru. Goleke pusaka to, Goleke pusaka. Oh iya. Ana nggo-nggolo. Oh iya. Nggo ngopo? Nggo nandingi nenggala. Iya. Nyo. Pusaka kok apem. Iki watu ya, Gong. Oh, tak kira apem. Ya. Kowe tau ora ana Baladewa nggawa glathi pramuka? Wagu ya, wagu. Ora ana terus terserah apa. Petro kandang malah wonten dawuh sinuwun. Tak goleke ramban wedhuse disiapke. Idus kowe. Ora ana, Gong. Watonyo lho. Bambu runcing. Iya. Bambu runcing. Kok ya ana ari cilik banget lho. Nek goleki gareng malah ngrekoso. Yo, yes, anane iki, gelem ya iki, ra gelem ya iki. Lah lumayan iki. Ya. Maju kok. Wis dak kaya ngene wis gleleng kok Prabu Baladewa mesti kaget. Lho iki, apa iki? Langsung pres ngono. Oke. Berarti aku rasa kata-kata. Rasa. Aku ora ngentokke omongan, rasa. Begitu Baladewa bingung langsung bet ngono. Oke, siap. Ngamuk sik men ketok kaya nek Baladewa. Strayoli binatang September, Oktober, November, Desember. Januari. Panon jangan panon. Iblis lanang. Iblis kenggonan menungsa. Wale.
Kuwalik. Menungso kenggonan iblis kuwi watake menungso. Ora iblis kenggonan menungso. Kuwalik. Nule nang mburi ora. Panus maning jajaran suwatane bangun iblis anak kuwi. Jagat Dewa Bathara jagat jembare ora jamak. Petro minggir apa? Dasmu. Oke. Sopo-sopo dukan ayo Bayang Dewa mungsumu iki Prabu Bale metu. Iki aku ngadep kaca iki piye? Aku ngadep kaca gedhe-gedhe banget piye? Kok ana wong padha karo aku? Aja bengok-bengok mripeni wong turu Baladewa. Oh edian. Iki suarane ora pangling iki. Iki suarane Bagong iki. Aja ngawur, iki Prabu Baladewa. Wah setan ora. Iki Bagong iki, Prabu Baladewa. Kowe sik ngembal kuwi nggawa apa nggo genter tuwa banget. Baladewa rupek mlinjo cengelmu kuwi. Iki Kiai Nenggala, iki pamunaing Satu Sekti, tamake Gunung Jugluk Segara Asat. Iki Kiai Bendho ayo. Iki le nyilenane Bagul Tegan. Kaya apa aku sing tekaning mati tenang mati. Iya. Setan iki. Lho, Kresna kok ngomongke aku setan iki? Pun kakang iki kadangmu reda. Koko Prabu kula nyuwun mapunten. Paripaksa kula misahaken panjenengan. Manungsa tataran manungsa jajaran ngatasi derajate acepre kok ngembali para panguwasane untuk Mandura Prabu Baladewa. Aku ora trimake perkara iki. Lah kok si Adi malah tumuju ning kene apa wis lakon sirep pageblok itu momo negara ing Ndorowati. Setyaki wonten ing balan Mandura inggih. Kok Prabu paring dawuh mekaten sababipun Kyai Prabu mau ndak nganti lamun Kakang Prapta ning negara Kamarta. Nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada wigatine iki naryo nambak renganing Projing Ndorowati. Lah kok saiki malah teka ning kene iki apa Ndorowati wis sirep tumuli si Adi methuk pun Kakang Kundul marang Mandura. Lho. Kula nyuwun mapunten kula nika nembe dugi. Kudune kowe ngerti, Kresna baru tiba. Saka negara Ndorowati. Mengkono to Yayi? Inggih, Koko Prabu. Mekaten cariyosipun. Dalah. Wah, setan mbok kuwi menungso kon salense kuwi. Kuwi kon salense kuwi. Derajate acepne kok ngembari para nata Mandura Prabu Baladewa. Koko Prabu. Piye, Yayi? Kula suwun kanthi sanget. Iya, piye? Setyaki aja mepet-mepet. Piye ngestakaken dawuh. Setyaki aja basa, kowe ngerti ora? Sinten? Kene nyedhaki tangan Dani. Wedhus ya. Regane piro Setyaki, Gus? Kok iso dadi kaya ngono? Wis aja melu-melu Setyaki. Piye Kresna? Aku manut sabdane Kyai Prabu Ndorowati. Monggo kepiye? Apa yang tak tindakake? Koko Prabu sakmenika kula suwun panjenengan wangsul kados wingi uni. Lho, maksudsu? Maksud lu? Weh, Kresna wis paham kata-kata modern. Kresna wis ngerti kata-kata modern. Aku ora tok warai ora bakal kaya ngene. Ayo salin. Salino. Lah salin piye? Aku le dandan ora ngerti. Ngerti-ngerti dadi kaya ngene kok kon salin. Iki aku ora dong kok iso dadi kaya ngene iki Kresna. Lho, ning gawe kowe sapa? Anu. Putramu Ngrandu Kumbul. Bambang Antasena. Setyaki wonten dawuh. Antasena kok mrene ngestaken dawuh.
Antasena, piye Pakde? Kowe apa sing gawe Bagong kaya ngono kuwi? Heeh. Ayo dibalekke. Antasena aja dibalekke rung rampung li nyambut kowe. Urung-urung wis kon balekke iki ora cucuk karo siwane. Sik menengo, Gong. Aku lagi rembugan. Balekke Antasena balekke. Menungso tatanan jebul kowe sing gawe Bagong wujud kaya ngono kuwi. Nek ora tak ngene ndak Pakde mentolo karo ponokawan. Iki ponokawanmu. Kok dadi Pakde kok mentolo karo ponokawanmu? Mergo aku mbelani Prabu Ndrawati. Dewi Prabu nyilih pustaka Jamus Klimasada Bagong nyebutake pustaka Jamus Klimasada. Ming takon ngalah kok ora gelem. Diapure batur kok ora gelem ngalah. Antasena, piye Pakde? Mikira jangkae kae. Ya narto jangka jangko. Lho kuwi malah Antasena mbombong kuwi Antasena. Antasena. Piye Pakde? Kowe aja kaya ngono to, nggawe geger iki ya wis ben. Terus karepmu kowe diganti. Diganti sapa? Lho, diganti Bagong. Yo Pakde yo ganti yo. Waduh, cilaka iki lho. Iki aku nek iso aja tok ganti, aku tak mulih nang ngomahku tak gandrung karo garwaku. Bolo diwa gandrung, bolo diwa gandrung, dengkulmu mocot, dengkulmu kuwi sing mocot. Wis. Wis senengane ayo Dono. Woi lagal. Halo. Wong edan dapure kaya ngono kok Malik Baladewa. Weh, nek gleleng to.